manis yen kowe gelem lamis esemu manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngrasake Tiasu Lestya pijer ngincangake hale liwat kincange alisku pangapunten kula memang kalih Bu Kesi Mbak Umi Mbak Afifah. Oh, Mbak Umi Afifah nggih Tresno idola idola kula. Ah nggih. Panjenengan nek mawi ngendikan pangapunten paling mboten ngeten-ngeten ngoten pripun? Kula nek sosok gemes ngoten lho misalnya. Kula nyuwun Mbak Umi Afifah menika nggih nembang kalih kula. Oh ngoten. Tapi manis mau. Oh siap. Tetep manis. Kesake duet ngoten to Pak. Nggih. Oh nggih. Badhe niku mengke kula paringi. Nggih. Wah lho jenengan pun maringi kathah lho Pak. Kata repot-repot manes. Pun luweh-luweh. Jalure piyambak-piyambak. Mbak Umi Afifah kalih Mbah Lurah mangke Pak dan Rem kalih Pandan Pandan Ramil kalih kula sawerane mangke mbun siap Mbah Lurah. Namine Mbah niku wantun tambah. Makane tetep Mbah Lurah. Ngoten lho. Ayo dikersake karo Pak Tapi belajar kono. Nggih, siap Mbak. Monggo Mbak, monggo. Siap. Ngoten. Mbah Lurah budaya. Mbah Lurah ngagem sangka agama pandan gawe blakon budaya dadi agama karo budaya nyawiji dadi siji manunggaling rasa. Iki. Anu tasipun kersanipun dipun betok kluthuk riyen nggih. Nggih. Monggo. Ampun Pak, niku copet Pak, ampun Pak. Lah ben aman ya kok setore ya rono penadahe jenengan. Monggo manis Pak Lurah Sungkono dan Umi Hafifah. Dados.
Mbak. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Sungkono. Wah, matur suwun. Yo dipinangkani anu dhisik iki. Apa sesideman dhisik sing nembang? Oh, bintang tamune no. Ayo. Kan iki bintang tamu loro wis kondur kan sik siji dimanfaatake. Ayo. Mbak Umi Hafifah. Umi Hafifah men nembang sing apik. Wis bare sing jenenge bintang tamu ora kudu pinter mbanyol. Duwe mutiara swara sing apik, nembang becik, apal gending ngono kuwi malah yen jaman saiki pamijen ngono kuwi. Dadi lek teko ora perlu ngangge rikuh pekewo dadak ngenteni limbukan mergo lek sore wedi ra iso kur. Dikon nembang bingung aja kuwi. Lek mumpuni ku walah tenan mbok gali-gali wiwit klenengan siap kaya bukae simbian kae. Heeh. Ora apa-apa pancen alame iki dhewe-dhewe masane iki beda kok, Geng. Heeh. Yo, diaturake numpak sepur, ning cakepane nyuwun panas mlaku-mlaku. Ayo, panas-panas mlaku. Ayo. Nggih. Pokoke angger son anu aku wis mesti nggih omong angel. Nggih, coba panas-panas mlaku maksude. Ayo. Monggo, Mbak Umi Hafifah menjumeneng. Ya, yuk. Sisteme kagungane Pak Lurah dhewe. Heeh, penak, jos. Mergo yen aku lho ya, mayang iki kesuksesan 80% iki sound system orang tenan. Gamelan rada blero sithik ora masalah sik iso ngempet. Wayang ra penak ora masalah, yoga turu ora masalah. Nek angger sound kok terus delay. Alah wis. Titenono sewengi ora kalap. Ayo. Mula saiki golek amani jejer ae. Nah. Ben penak ditata. Umi Hafifah. Nggih, Pak. Aduh, Jan. Saya gede, saya cantik. Jare pindah kos, Nduk. Nggih, pindah kontrakan, Pak. Lah kosmu mbiyen nang ndi? Ngopo? Dibongkar. Wah, le mesake kok sing dibongkar terus minggat kowe ora. Nek wis entuk kos anyar to? Sampun, alhamdulillah. Nyaman. Nggih, lumayan. Penak, lebone wong lanang to? Mboten saged, aman, Pak. Kudu aman, kudu tertib kaya ngono kuwi. Nggih. Lah nek nglebokne cah lanang nggih sinten mboten gadah kok. Ah, iya bener. Paling nggih jenengan. Jenengan nek endang-endang kula ngoten lho. Ah iya bener lek aku iki pancen menertibkan aku ini menertibkan. Sosok idolane kos lawas nang ngene wis marangkung nek yo mlaku teko sumur. Ngono ki yo ndelok kahanane piye bocah-bocah. Wah, do apik-apik. Ning kok capo bareng aku lunga. Tetep apik kok ya ora. Umi dadi penjagane nang kono lah. Anak tamu lanang kesuwen terlalu lama, ayo pulang. Ayo. Pak Sungkono le tresna karo sampean kowe krungu dhewe ta mau ning ngendika? Nggih. Panjenengane le kesengsem karo sampeyan, le gandrung karo sampeyan. Ora perkara piye-piye ning gandrung karo budayamu. Lho kuwi lho, Nggih, Pak. Mula kudu disyukuri. Nggih. Kira-kira arep matur apa neh karo Pak Sungkono sekeluarga. Ayo.
Matur napa nggih, pun saged matur napa-napa Pak. Entene nggih namung matur nuwun. Soale amargi Pak Sungkono sak keluargi nggih sampun tresnani kula niki kula matur nuwun sanget. Heeh. Ya semoga-moga saya akeh Pak Sungkono yang lain sing tresna karo sampeyan, ngono ya. Nggih, Pak. Iya. Mergo hidupe seniman kaya awake dhewe iki lek ditresnani karo para-para penanggap ngono kuwi, ya toh? Nggih, leres, Pak. Ngen ngawi kae nek Pak Sungkono ya dalang. Ah iya, dalang kae. Heeh. Iki lho sesideman sing dikersake karo Sutresna Budaya. Ayo. Nggih. Kula piyambak niki. Hah? Piyambak niki. Bintang tamu ya dhewe Oh, ngono kok ya. Kendel ngono kudu awakmu kudu mandiri pribadi kaya Nggih. Ambak kaya ngopo lan kuwi bapak-bapak kaya kabeh sing ngenteni suaramu. Lho kaya ngono. Napa nggih to, Pak? Lho kok sing karo lenggah karo jigang karo ngrowokokno wah ya ngono ya karo mbayangne kuwi umi cara krupuk ya kemremes men to ya ngono kuwi. Heeh ngono kuwi. Nyawang putu. Ha iya. Ngono. Yo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya Nderek priya bagus sing ngolah budaya sowan nang ndi, Nduk? sowan menyang kutha gedhe Sowan menyang kutha gedhe. Terus bendarane piye, Nduk? Ayo. bendera terus kayungyon Bendara kayungyon merga weruh apa, Nduk? selendang kuning kang saking wukir. Suara kurang permana piye, Nduk? Piye lek jawab piye lek ngono kuwi. Kowe iki bedheki, kowe kudune golekne dalan ora malah jawab kuwi ora. Umile nyauri ya piye engko kirangan malah. Aja gugu Bagong ayo. Nggih. Arepe ndikte ora. Nyauri ora ngerti ya. Yo. Suara kurang permana ning wasis Ngungkrum marang sapa, Nduk? Ngono. Iya. Ngungkrum marang bendara sapa, Nduk? Salah kuwi. Wis kok jawab dhewe goblok ora. Nori latihan kok ya ora. Iya. Ya, Nduk. ngungrum marang bendara tiasu lestya pijer ngincangake halis. Terus tresna Sideman piye, Nduk? Enggak takono, tak dhewe aku ora. Bodho ora senengane. Meneng wae iki ana jawabane kari ade kari. Nah, ngono, aman kuwi. Sorry. Iya, Nduk.
terus tresno sesideman. Becik piye, Nduk? Ayo. Latah ora senengane. Ya, dimatke, Nduk, sing becik lho di apa di nikmati karo Pak Sungkono muga-muga kena kanggo jampining sayang. Heeh, karo ibu ya enggal pinaringan apa wi suarane ndang bantas ora gerok. Ha iya, kaya sindene gerok, Bu. Ya mergo sayah kok ya kuwi. Umi, ya. Luweh becik patenana timbang pepisahan Garwa
Matur nuwun Umi Habib.